PH. Oh PH. Ya, terima kasih Kak Karam.
kleru mikir sing dicerno kleru. Iki lho mikir iki lho. Nah. Ya kuwi. Ora murid gimana sih toh? Nah, iki lah gawe iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Nah, Kagem masyarakat Kutu Wetan, bile panjenengan sedaya mawon rawuh teng mriki. Kula doaken panjang umur sehat selalu. amin. Bile masyarakat mriki bibar maghrib kula aturi geduran nggone sotik. Ampun duwe hajat didoran wae sotek iki. Oh iya. Masyarakat mriki kula aturi lek gedange isik cukup dhewe ning mawon. Ya. Ora ama itu Mas Randy. Heeh. Masyarakat Kutu Wetan. Sotik. Kamu ireng. Kok sotek? Kamu ireng. Masyarakat Kutu Wetan iku masyarakate tumpleget loh jinawi kompak lan perangkat-perangkate sedaya pinaringan sehat selalu kompak nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya, Mas. Ngendi to liyane Kutu Wetan sing reyokan ramene kaya ngene. Paling rejo ya sore Oh, iki. iya, teman. Tepuk tangan sedaya mawon. Lah kaya penonton jalan. Punjere reyok. Punjere reyok iki. Ponorogo. Heeh. Omonge biyen enek reyok obyok iki asale saka Asale anane saka Kutu Wetan karo Kutu Kulon Suryo asam. Heeh. Jadil sing paling tuwek ning Kutu Wetan. Enek. Iya. Oh, layak katane ya beromong-omongan karo kuwi ya. Go parting. Ya, rama itu. Riwayat ning kene iki gone pepunden sedaya Mas Tendi. Nggih. Pepundene mriki gone tiang-tiang sepuh lho. Dirawuhi, Mbah. Para-para sepuh, Mbah Pur enek, kabehane Pak Wahyu enek, Mbah Pri enek lho, komplit. Sedaya komplit, sedaya rawuh, Mas. Mas. Ayo. Iki awake reyokan dhewe, rejo. Reyokan iki rejo. reyokan rejo. Heeh. Dicepai jadil ayu-ayu. Ah, Ning kene wae enek sitok. enek sitok lho, Mas. Ndi? Sing urung disebutne Ndi? Bos Brambang opo ya? So, mau enek opas garangan loro metu Brambang lho. Enek to iki. Enek Bos Brambang ya. Tiang endi? Oh, kae lho. Jadil istimewa. Wah. Bungut di dhewe klambi putih. Oh. Orek. Aja semaput, kowe kudu siap menghadapi lauk aduk blenuk lah bayanmu. Aku ngetokne Bos Bambang sing teko anu ople kulkas 7 pintu. Kulkas ngono yo iso. Iki bose. Ya, Bos Brambang Bos jeneng. Brambang. Nah, ya. Yo, Ya kadung. Nggih, nggih. Ya. Ah, mboten usah repot-repot lho. Ya. Nggih niki. Iya. Suwun. kula badhe tangkep Brambang sak kilo piro? Sak kilo piro? Brambang sak kilo regane piro? Pulokan. Karo promosi ya. Piro? Gowedi lho, wis. Bombay iki kok. Oh, siap Bos Brambang. Mari tepuk tangan Bos Brambang. Wes, tepuk tangan. Kancane dhewe iki akeh. Awake dhewe kancane oke. Lah, ngono kuwi. Tak dongane Brambang iso laris. Amin. Tak dongane usahane saya gedhi. Amin. Apa saya gedhi. Saya gede pun. Bu, jenengan mau pelatih pembarang loro to? Karo Gano to? Cacah joget jenengan nek iki. Nggih. Wonten apa-apa. Ayo. Karo dudohne edolane. Oh. Reok ini nyanyi. Ayo. Aduh. Oh. Oh. Ah. Si oh.
ngedre iki arep kaya maling iki piye iki? Oh, setele ngoten. Oke, lanjut. Penting anu mboten ngene lho. Piye lho? Walayos, diwalayos. Setuju rek. Parono sih. Tuh, tak untung gelap ngono. Ping 7. Aduh menang mriki nggih. Kula maling. Aduh kaya maling. Terima kasih Kak Mahmud. Ya. Oh. Ayo, Bro. Mau? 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 Eh, mau? Romantis, romantis. Wis terima bojone. Masamu kadung ngedreke sekoke mental kabeh. Ngok. Ngok. Bojone Terbukti lho bos brambangnya Mas Jos. Ya ora. Kuwi teh ya orek. Ora kabeh masamu. Oh. Kok iso? Kuwi iso golek. Alah iso. Sing Nek luwih. ngomong kene jatuh semono bane iki enak masamu. Aku golek dhewe. Ayo, Mas. Ya, oke. Masih bersama artis dari Pasar Senen. Singa. Lho, Kowe tak dalan. oh, dalan ya. Kok aja tak cekel sikile Ren. Hah? Ya jalan cekel sikile. Dan dicekel apa nih? Sikile sik mau koyo. Tak cekel. Koyo mau lho. Hah, tak cekel. Hah. Ya. Wah, mantap ya karek digodhong. Ini masaku. Lek iki lek tak cekel sikile mending. Lah nyapa? Lek kayak Masih berakros. Ya, dicekel sih. Kamu dengan ini pacarnya nih. Ya, Kita sekarang N. lah nyapa iki wekku saiki kok. You Yi Gandeng Tunda Love you. Banget kan lo. Ora. Kamu dengan ayah jika maju. Ya, aku aja. Aku juga bisa. Danongan apa jenenge jadal nyeritain. Dadi kita. Ya.
Aku yang gede. Siapa gue? Aku karo kowe malam ini sore Sore. di Kutu Wetan kita Ya. Golek sing ndi? Gula sapa kuwi? Ayo kalah ayu. Ayu Mbak Ala. Saking ayune protol untune kabeh. Mas Yos. Lah jeramu golek sing luwih koyo iki kok iso. Rumah sama. Luweh lho Mas kuwi. Nah kuwi deloken lho, saking cantike jan meneh-meneh Mbak Ala. Untune tinggal setunggal. Milih ya Jessica ya. Kita milih tenan lho iki. Orang tua. Nggih to, Mbak? Nggih. Wis sing ndi to? Ya kula sing garane sik Joko itu saiki. Wis sing ndi? Sik. Satu. Wangi. Casablanca. Oh, Bebas. Lewason. Loh,